gel aku lucu ora Mas. Iki saya tak golek iki nggon lucune Mas. Oh alah. Bojo to Pak. Nek mau nyanyi kanca-kanca iso nyanyi ning nyanyi dengan Heeh. kepalesan wo tingkat dewa ngene iki. Ayo. Rampung to Pak? Rampung. Apa rampung matamu. Turun. Baru mirang-mirang ke bapak kowe. Lagu iki wah jan nang omah Mas. Piye? Nanti tak cepaki arek tak kon kudu karaoke lho. Heeh. Gue sak lagu iki tok. Goleki pase intro. Tenan, ora usah gagas bare wayangan, Mas. Oh iya salah apa kan. Los. Pokoke kowe kudu lucu, ora lucu, oh. Tak lucu-lucu pokoke. Oke. Oke muni Pak ya. Pindho sam. Pindho sam. Tresnaku mring sliramu sayang ning bulan kang sumunar ngabiyar yekti sliramu kang dadi lamunan pindho samudra nyanyi yo Kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang sayaning bulan kang sumunar apyor ing tawang nyekti sliramu kang dadi lamunan Gah aku Pak. Gah aku. kok piye to Sik, ampun Pak Dalang nggih. Oh ora apa-apa. Oh iya.